Buktine kejaba nimbali awake dhewe kanca bareng nimbali marang kadangku pelawak saka Ngesti Pandhawa Semarang Kininduk. Mas Gare Bagyo karo putri saka Solo Mbak Eka. Oh iya. Monggo kasun pinarak dhateng panggung Mas Gareng karep ben atur panglipur. Nggih. Ben ora kesup numpak perahu ben laras ya, Nduk. Monggo. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu, Mak. Daleme cedhak ora ngampirke. Ah, cedhak pripun omah kula kalih mriki niku luar kota lho, Pak. Lan ya Jado Solo no, Mas. Nggih ado Solo ning nggen kula niku pucuk etan mriki niku meh pucuk kulon. Dadi luar kota meh nggih kirang langkung nggih selangkung kilonan saking nggen mriki. Apa iya? Napa diukur tiambak napa pripun? Wong kilo. Nggih, wong nggen kula nu saking kutha nggih 12 kilonan saking Simpang Kaya Lima. Demak Semarang. Lho pancen nggen kula nu jane mlebet Demak lho, Bapak. Nggih. Nggih, wong Majeng Sekedhik niku Pucah Gading pun mlebet Demak. Oh. Nggih, niki saestu dalu niki. Nek benak dalemipun jalan menapa? Kula perumahan Arya Mukti ning tlatahipun derek Penguwisan Lor. Pedurungan kok Penguwisan. Pedurungan Lor. Kok Penguwisan. Lah pun dangu to mriku kok Pak, dados nggih wis ngoten pun dangu tadi. Oh, kalau anu to, waliane durung itu wis. Nggih, wah jan kula bibar ketiban daru. Kok ngeten? Kebejan kerawan Pak Haji Sugiyo sak putra-putranipun, wah jan bareng Pak Sugiyo kali putrane do rawuh nu nggen kula kebak. Ah sing ora bak piye wong putrane ya Gedhi-gedhine ra umum. Gagah kabeh kak. Lare kan wah dasare kula nuwe lagi ngungsi wong mboten teng griya-griya kula nembe dibroke teng tenggen sanggar riase bojo kula lho kok kebak mergo putrane do rawuh jan kaya ketiban daru. Pancen beneran arep mampir kene arep bangun omah ngono ta. Mboten Ya alhamdulillah kula nderek remen. Lah kula bangun omah niku lak nggih disokong kalih jenengan to, Pak. Boten kula sing nyokong ya sing nimbali panjenengan iku ngoten. Niki kan jenengan boten dalang napa nggih katut. Sengane kok ngeyel. Lah lek mboten ngeyel wong tradijak kok. Kula ora matur wong samangsul. Kula niki yen mayang ora tau nggawa pelawak. Ewa dina pelawak niku sing ngatur sanes kula. Ning ingkang nimbali panitia piyambak yang tuan rumah. Ning kalak panjenenganku dalang jare dalang niku ora kurang cerita, ora kurang lakon. Lah nggih carane pripun supados kula niku katut. Masa argumentasine mboten cetha lak nggih kula malah mengke mbok mesake wong anak kula sing cilik. Kene nawak-nawakke wong biasane gawe lumpia kok ya ora gawe lumpia bangeten men ya saiki garing. Lah kula niku sesasi mon mboten mangan lumpia lho, Pak. Niki wae jane saestu jane kula wajeng mampir ning gandeng anu Pak, nggen. Ora iki mung guyon lho Mas. Ah mboten kula anggap serius kok guyon. Semarang kula ajeng lewat tengah kutha ning keleresan wau Gayam Sari macet mergi enten tronton muat Lok Jati guling. Dadi rasa nggo liwat iki. Nggih, dadi kula muter lewat Alteri, lewat Pomong muter tekan lumpia nggih mboten saged nggih. tekan pundi? Pomong muter dalane tenggen lumpia nggih mboten. Lho jane saged ning tutup Pak sing dodol. Panjang semprul iki men milate lunyu tenan garing. Menika mapan ing Jalan Borobudur Timur 9 nomor 7 Mas. Saestu niki Kembang Arum Semarang. nggih sepindah kula ngaturaken alhamdulillah. Menika ujubipun ngunduh mantu. Nggih, wah niki nggih kaya nggih kebejan niki lagi niki entuk job teng Semarang nggih lagi niki kula Pak. Nggih. Biasane aduh-aduh. Sakniki teng Adoh Semarang. nggone. Adoh nggone niki mung mak cekuthek padha Semarange. Nek kula ya adoh. Adoh lete.
Oh, Leti adu-adu ngoten iki. oh sepi to. Ajeng ngendika sepi kok bingung. Nggih Mas Gareng ngaturi punika bilih menika Bapak Haji Sugiyo sapa Ibu Hajah Martiah Mboyo temanten. Niki Putra kakung Sampala Krama. Nggih, Menika Mas Yogi Suseno Sarjana Hukum. nggih niki leresipun Taman Borobudur Rama niki. Oh ngaten. Anu kelurahanipun Kembang Arum nggih, Pak. Nggih, Oh mboten Jalan Borobudur, Taman Borobudur. nggih niki dalu niki Pak Sugiyo nggih klebet Haji Sugiyo Tasakuran. Nggih. Tasakuran nika wonten werdinipun Rama. Nek rumiyin kula aturaken ingkang putri menurut dari kula aturaken. Oh, sinten Rama? Nggih, menika Mas Yogi sampun Gaul. pareng njatu krami Mbak Retno Ayu Paramita AMD. Putra Bapak Retno ing Sambirata inggih kita Semarang. Niku nggih tangga kula jane Oh, padha nggih. cedhak Sambirata kali Pedurungan Lor niku cedhak. Oh, nek Nggih. ngolemen ya anu. Mboten Ngagem Mas Gareng. Mboten. Dadi Tak kira tanpa nek nimbali Gareng tok ning arep latar. mriko tanpa dagelan kok Rama. Nggih. Niki ditimbali pancen di gegadang mengke yen pas ngunduh ditimbali. Alhamdulillah. Nggih, Monggo dos pundi Tasakuran niku wonten artinipun tan niku tandhanipun Bapak Haji Sugiyo adalah Ibu Hajah Mardiah piyayi ingkang kandel imanipun. Amin. Niku ta, margi kandel lan botenipun nika nggih tandhanipun bersyukur menika. Nggih. Menawi imanipun kandel tansah bersyukur menawi pinaringan saking ingkang anyipta jagat. Sok demen syukur marang paring Gusti bakal ditambah maneh nikmat saking pangeran. Wong tandane yen piyayi yen imane tipis niku enten lho Rama. Menapa? Jaler estri yen imane tipis niku tandane enten. Menapa tandane? Yen lanang niku semakin kaya semakin nakal. Ni yen putri semakin nakal semakin kaya. Yen Ya. yen boten percaya mriki cedhak Ya, jenengan wong mudeng kuwi mudeng. jenengan wong liwati. Ya. Ora pesabanmu tok kuwi dhisik. Nggih. Arep omong ora ya wong wis tau dadi Ya liwat to. lewat tak nggih tau to Pak. Dadi lah tanu sa sahnya kalau diketahui oleh orang banyak. Nggih. Syukuran itu kudu diseksekke. Kurang afdol kalau tidak menggelar hiburan wayang kulit. Sik Mas Beng tak luruskan nek iki. Ya napa sikone to. Nun, Mirsani sikonipun. lho niki kula bangetke kok Rama. Nggih kula paske kalau kawontenan. An niku lah niki an kula walik teng basa Jawa. Anugrah saking Gusti ingkang anyipta jagat ingkang pun gegadang. Dados syukuran niku nggih tetep nyuwun kalian Gusti mugi tansah lestari, tansah kathah rejeki Rama. Amin. Ngoten. Kalau wau Mas Gareng ngendikaken wong salangsu kok Gusti ki nyipta jagat. Monggo limrahipun nek Gusti ki hakarya jagat. Ya. Iki pundi prayogi dipun aturaken menika. Miturut guru kula Nggih dos pundi. niki mumpung kathah piyayi saking Permadani Rama niki. Nggih. Mergi Pak Haji Sugiyo niku nggih gula wentah bab seni ngaten menika. Inggih. Gusti ingkang anyipta jagat menawi ing Karya jagat. karya jagat niku salah ning pun kaprah dionekke. Dos pundianipun. Karya niku lak nyambut gawe. Inggih. Nah, Gusti niku entene bumi merga dicipta kalih Gusti boten digawe wong Gusti niku boten nyambut gawe. Dadi kun fayakun bumi ana jagat ana dadi boten dibentuk. Ngoten. Alhamdulillah. Niku miturut guru kula Ki Anom Surata niku. Kula nggih mung nerokke. Sing pinter niku mriki boten mriki. Mbuh reng ora bukan. Lah wong kula Mas Gareng kula mboten sowan sonten benan mirengaken ing dados napa niku atur pambagaya. Wah, kula keyung-yung tenan gandrung. Nggih, nggih boten maiben Pak, mriki pancen wonten paguyuban. Bahasanipun prasaja ning cetha maremaken dhateng manah. Nggih, niki Kurawa Madya Wasana kok mboten apa niku
betul griwe pas sedaya. Wong Semarang kok, Pak. Semarang kene wong alus kok. Ati basane nggih runtut Semarang, Pak. Niku nggone wong alus. Amin, amin, amin. Ning nggih sing alus, sing kasar nggih kathah mriki niku. Tegese iki ora ngilangake yen ana permadani. Nggih, nggih. Pancen mula kula nggih mumpung ditimbali teng Taman Borobudur niku nggih enten tegese Pak niki kula cethake niki. Menapa? Niki niku tamune kathah sanget. Manut keterangan ingkang rawuh mboten namung piyai meniki, piyai Jawi nggih sami rawuh. Mas Gareng, Nun, kula pikantuk tangga kangen. napa Rama? Pinanggih sahabat karib kula. Sinten? Mas Pedro. Wah, pun niku sahabat karib kula niku pun. Riyen mila. Kula riyen dereng payu sing nanggap nggih Pak Pedro Dokter Untung riyen. Nggih. Mas Pedro Pak Supitan kula pun dawuh ngringgit. Kemutan nggih. Riyen nggih Pak. Nggih. Nggih sehat yayene sih. Rencana mengke nggih badhe ngaturi Pak Anom malih Pak Pedro. Dalam rangka Supitan. Supit sinten? Pak Pedro. Sembrono. Nggih menawi kagungan kersa kok. Wong nggih meling nyuwun Sri Uning kados. Oh, siap. Nggih. Siap. Niku apa tekan pundi, Pak? Mbok Lali to aku badean. Man la Borobudur Bapak Haji Sugiyo adalah Ibu Hajah Mardiah ingkang kagungan kersa. Leres. Rasa syukur kunjuk mring ngarsanipun Gusti kang nyipta jagat margi putranipun sampun sami mentas. Nggih. Budaya wayang kulit hiburanipun kanthi dalang Ki Haji Anom Surata dalah Ki Bayu Aji. Leres. Dur niku durung komplit yen dagelane dudu Bagya Gareng. Niki kudu kula cethake Bagya Gareng. Mergo jenate Ruspentil niku esuk dadi gareng nika. Jenate wong bakar kelangan kanca gedhe aku. Melu katut ae. Nggih, dadi kula nggih tetep melu Pak rombongan kok. Sak estu kok Mas Gareng. Gandeng jeneng niku garengane apik ora ana yen akeh sing padha tiru. Nek ora apik ora bakal ditiru. Nggih. Berbahagialah jenengan Mas Gareng dituru piyai. Nggih. Nggih to. Nggih. Sampun sedekah niku urip nyatane. Nggih, Kantel pancen gareng dipoto nganggo siung nggih enten. ora ngajar aja kula bacok wong ya niku. Oh wayang ngendi gareng metu kok nganggo siung. Dini kok ten Solo. Lah nggih ngoten kok PD men dipasang ning poster gedhe gareng nganggo siung. Ki jane ngerti wayang apa ora to jane bocah. Ning nggih sabar, Pak. Mbok menawi dereng ngerti mula kula kandhani larenipun. Ya alhamdulillah sakniki pun mboten dandan ngangge siung. Oh ngaten. Ngangge cangkeman buta malahan. Malah saya parah malahan. Enji. Nggih, niki. Mas Gareng sampun pirsa putra saking Bapak Haji Sugiyo sapa Ibu Hajah Mardiah? Nggih mboten ketang maca kula nggih ngertos Rama. Nggih sinten mawon cobi. Antawisipun ingkang nembe kemawon Mas Yogi kadhaupaken kala wingi nika. Mas Yogi Suseno. Nggih, lajeng ingkang bajeng nika asmanipun menawi boten klentu metu kopi. Ayo. Nggih maca Pak putrane papat Nggih. Ingkang bajeng nika Mas Haji Agus Mardianto SEMM. Nika keng garwa. Nggih, alhamdulillah nika lajeng keng garwa Mbak Ratna Sari Amisam SE. Putranipun putra kalih. Kalih. Nomor kali menika lah menika. Wah, muga-muga ketularan. Anak ayu Dokter Retno Widyaningsih. Nika dhaup kalian Mas Dedi Kuntoro ST sarjana teknik putranipun nggih 3 Rama. Kalau kalih menika 3. Nggih, lajeng anak nomor 3 Mas Bambang Triwardoyo sarjana teknik kalian Mbak Fajar Febiana. Niku sarjana teknik magister manajemen. Putra Setunggal, nembe setunggal. Lajeng ingkang nomor sekawan nika Mas Yogi dhaup kalian Mbak Retno Ayu Paramita Rusadi menika. Kan Rusadi. Ngawur Gareng. Oh, AMD. AMD nggih. AMD napa? Abri masuk desa.
ahli madya kok Pak. Abri masuk desa. Nggih, wah putrane wis ana sing dadi dokter, Kang Rama usaha farmasi. Oh nggih. Wah nggih sak jalur ngeten iki. Mila Mas Gareng ora sandadak sambat lara. Lara napa atur matur kaliyan Pak Haji Sugiyo. Pak, kula saged menika menapa obatipun? Malah mengke malah mboten mari, Pak. Kok iso? Obat sak gudang kon jajal kabeh mengke malah. Matur Pak Haji, kula sakit kanker. Kak. Amit-amit ta. Iku sik ta, apa ta? Kanker nu penyakit Kantong kering. Oh, nggih Pak Haji. Niki pun sesasi nganggur Pak Haji. Boten ngijani kok Mas Gareng. Nggih. Pun nang ditenanggiri mangsa rendeng niku kathah seneman sing prei. Nggih, ning nggih disyukuri mawon Rama. Nggih. Kula prei. Ora perlu ngresula gitu. Nek dadi seneman ki ngresula terus Gusti malah ora marang ki. Nggih, kula prei. Sithik akeh wajib disyukuri. Prei kala wingi sesasi malah kula ambil hikmahnya kula saged saya raket kalih keluarga. Lah niku Bojo anak. Nggih. Wah, kumpul bendina tangisan. kok malah tangis. Lah ora ana job kok. Jare mangan ra mangan kumpul. Ngeten nih Mas Gareng patokane. Nggih. Nek sasi rame, Nggih. sasi pare ayo do ngaji. Pun Oh, sasi rame, do nyambut gawe. sasi sepi ngaji. Nggih. Nggih. Ngaji nggih golek kawruh ngoten. Niku teori. Prakteke Praktek. Sasi rame mbut gawe sasi sepi apa sing iso didoli. Nggih. kula Mas Gareng gandeng jenengan kula ora nek sing pensiun. Nggih. Yen wanci rame tura didhahar dijalengi. Nggih to, kanggo jagane sasi pre ngeten iki. Nggih karepe ngoten. Karepe ngoten nggih ajeng nyelengi, Pak. Nek wong Karang butuh disuda-suda maune celengi. Saiki dadi genjiki. Saya suda, saya cilik, dandane entek. Nggih pun pokoke mengalir Pak kula niku. Menapa donga jenengan dhateng temanten Sarimpit? Nggih, donga kula mugi temanten kekalih atut runtut teruntungan kinalis saking bebaya, kinalis saking rubeda, kinalis saking sedaya rubeda godha rencana saha lelara atut runtut teruntungan. Amin. Pun isine napa rumuse saling mengasihi, saling mengerti, saling napa nggih salahipun boten golek menange dhewe. Nggih, apakah arti bojo? Bojo niku gampang-gampangan mawon Bapak, BOJOB. Berawal dari pandangan pertama, perkenalan, pacaran menuju ke perkawinan niku prosese. Nggih. Orang tua, agama maupun negara harus merestui. J. Jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Oleh karena itu jangan kamu siksa lahir maupun batinnya. Jadi tidak boleh ada KDRT. Kak, napa niku? KDRT niku kekerasan dalam rumah tangga niku ndak boleh. Lho niku penting, Pak. Ora entuk. Wah, ora entuk pripun niku penting perlu. Kok penting ta? Lah kula niku mboten keras bojo kula nggih nesu kok. Ora entuk kekerasan dalam rumah tangga pripun bojo kula nesu ora sembodo. Oh, iki salah alamat niki. Lho lah kekerasan apa? Sing dikarep kuwi ora kena miloro nyang buta. Ya moro tangan, moro kaki barang. Lah moro tangan cengkiling lah ngoten kok kekerasan dalam rumah tangga. Nggih, kula sing bodho jenengan sing pancen pinter. Nah, alhamdulillah yang ngakoni. Kula kirang gaul. Mboten Bapak wong pancen kula sing kurang mboten iso nampa ngoten lho. Pancen nggih sing baku ampun nganti moro tangan. Nanti kalau moro tangan menimbulkan masalah. Ingat, dalam hidup itu sudah merupakan masalah. Tapi kula gadah solusinya, Pak. Napa solusine? Setiap Anda menghadapi masalah besar, kecilkanlah. Masalah kecil, hilangkanlah. Nggih. Sebaiknya hidup jangan sok cari-cari masalah. Tapi kalau toh mendapatkan masalah, hadapilah dan selesaikanlah biar hidupmu tidak bermasalah. Jangan pegadean kali.
takane kok penggadean lho. Kula niku pun arep dadi wong pinter dadi bodho meneh ngeten iki. Wong niki rumus sing kula niki goleki angel lho, Pak. Nggih, betul. Kata-kata ngeten niku entuke ten bakul bakso Tamrin mriku lho. Malah. Mangan bakso kok pura kata-kata apik men kula ngoten. Mas Gareng. Dalem Rama. Manten kakung Putri Pejan pun sembodo pun anu. Nggih niki sing pasangan ideal. nggih sing Sing diarani. kakung gagah kaya Raden Bratasena, sing putri gedhe dhuwur kaya Dewi Arimbi. Nggih, wah jan. Nggih, lho kok Beda sing wedok lemuni kok gane kok cilik. Jane jejer kaya angka 10. nggih kajenge Pak wong kula nu golek bojo sing penting wedok urip kok. Ning jan lemune jan umum. Ah, jenengan dereng ngerti kula niku ling lho Pak Sugiyo lho pun pirsa bojo kula. Lah nggih. Niku Pak yen nesu pun gegirisi bojo. Oh iya. Lah bojo kula niku yen nesu karuan yen war ngoten mboten masalah. Terus Yen nesu niku meneng wis turune mengkurep. iki brengkang. Alah dibrengkal pripun mboten iso wong kelet dialteko kok, Pak. Kaya kayu. Lah witekno kepripun amangka kula niku jamune bar wayangan ngoten niku lak nggih bojo. Nggih, Angger untuk anu mendinginkan suasana. Mendinginkan suasana lah agar teko nyambut gawe bojo turu mengkurep. Cotho to Pak kula. Ayo golek akal. Andelalah kali Gusti nggih diparingi akal, diparingi spanduk jamu. Entuk spanduk jamu niku teng pasar kula geret reketek kula tekan omah kula kethoki kula nggih kathok, Pak. Nggih celana. Nggih kula nggih celana, kula nganggo celana spanduk jamu bojo kula weruh niku nangis gugu. Aduh Mas aku njaluk ngapura karo kowe. Aku lu Mas aku nyiksa kowe, Mas. Kuwi hubungane apa? Kula nganggo spanduk pabrik jamu niku lho, Pak. Nggih, lah ya, terus piye Dan sarung rapete? tulisane niku pas teng ngarep niku berdiri sejak 1918 ten mriki. Oh, iya. Bojo kula rumangsa nyiksa to, Pak. Iya. Wis kono apa mboten kaya tugu muda kok ngoten niku. Iya. Wah, begitu bojo kula nangis gugu ngoten, kula ngadi-adi jual mahal. Bagus sih. Wah, cah Semarang kok ngoten. Terus gleling kae. Gleling lho bojo kula, weruh kula gleling lu metu ke omah nu golek akal. Napa akale? Entuk spanduk pabrik anyar, Pak. Nggih. Spanduk pabrik anyar ku dikethok digirok. Durop. Bar nganggerok spanduk pabrik anyar metu ke omah kula geret. Arep ndi, Nduk? Teng pasar, Mas. Aja remuk kowe, remuk. Masalahe. Lu nganggo spanduk pabrik anyar lu tulisane teng mriki ada lowongan. Iya. Lho peke sing daftar wong 5 lak bojo kula mulih tele-tele, Pak. Oh. Iya. Oh, Nduk, ngeten niki kagem manten anyar Mas Yogi nggih. Nggih. Dalam menghadapi sesuatu Sik, ngendika kangge penganten apa temanten? penganten. Temanten. Sing leres napa Rama? Nggih wonten papan piyambak-piyambak. Menika basa kraton lho menika kula sinau. Nggih. Penganten niku sadurunge temu. Niku penganten. Mula jenenge penganten marga nganti-anti ndang ditemokno. Nek pun temu jenenge temanten marga pun temu niku cara kraton Solo lho Mas Gareng. Dados Mas Yogi kalian kegarwana temanten. Temanten marga pun temu kok. Nggih, kagem mboten namung kagem temanten enggal, kagem sedaya kemawon berprofesi apapun, kedudukan Anda apapun, monggo dipun agem. Kalau panjenengan kepanggih tiyang ingkang menggunakan okol, otot, kekerasan, mari kita hadapi dengan akal. Betul. Jadi kalau wau problem rumah tangga kula atasi dengan akal sehat. Nggih. Mboten bojo kula nesu mengke dadine cerah bubrah. Leres. Mula wong tuwa mbiyen Mas Gareng. Nggih, Pak. Cara nggen kula mengidul ngantos dumugi Tawangsari. Nggih. Karang dawa niku wong dadi manten ki disangoni lenga kayu gapuk. Nek cara simbah-simbah ngoten niku. Ken Cara dusun lho niku. Ken kerokan. Mboten niku enten karepe kok lenga kayu gapuk niku singkatan kabeh. Lenga kayu gapuk. Niku tegese Lenga nek sing siji menteleng siji niku kudu lunga. Aja nganti ditandingi kaya Mas Gareng wae to. Nek anti nesu ditandingi nesu malah dadi bubrah. Dadi yen menteleng sing siji kudu lunga. Nggih malah nglungani sik ben lerem penggalihe. Niku lenga. Lenga. Kayu Yen kakung teko sewanci-wanci kudu pethuk esem gumuyu.
nggo ngilangi rasa kesel sing kakung. Wah, mesem sing putri. Bojo kula Grapiak semanak dateng sing kakung ketemben kondur. Bojo kula pun nglakoni ngoten niku. Nggih. Kula anggere teko ngoten niku guya-guyu. Niki bar tanggapan ngeten iki. Yen bar kok lunga-lunga tok teko nggih prenguti. Kondi kowe? Yen mengke tak kira ya ora mboten. Nggih niku kayu. Nggih. Gapuk yen sing kakung krasa wegah sing putri kudu gelem ngepok-upok. Angger sing kakung wegah sajak wegahan sing putri ngepok-upok nyedaki pundak dipok-pok. Iya Pakne. Pun disi dipok-pok enten apa to Pakne kok. Ayo Pakne. Nggih. Yen kula ya ayo Pakne dipok-pok ngoten turu malahan Pak. Nah niki. Nggih ning pancen niki leres nggih leres. Lah niki bejo-bejane panjenengan mirsani Ki Anom Surata penuh dengan petuah. Mboten nggih namung mboten ketang klungsu-klungsu menawi nderek udu Mas Gareng. Nggih niki sayang lho. Waduh daleme cedhak ora mirsani ten Dalang Anyar mriki. Mriki? Nggih enten Dalang Anyar. Sinten? Wali kota kula nu Dalang Anyar. Pak Wali Kota? Nggih, mboten rawuh apa-apa pirsa ngoten sok para pemirsani wong seneng dalang saniki nembe. Alhamdulillah. Dampaknya positif. Nggih, nggih kanggene kula yen kangge dalang liya kesaing, Pak. Ayo ora to. Ning mboten ning Pak Wali Remanggan namung kangge keremenan kemawon. Nggih, kangge ngiyataken budaya Betul, menika malah kula acungi jempol kula apresiasi menika. Nggih, pancen Tlatah Semarang nu gudangipun budaya kok Rama. Nggih. Niki nun sewu niki wonten namung kalawa kalian Mas Bayu kali kapurih nganu maca kula nika. Terus pundi? Niki saking salam sukses dari keluarga besar Permadani Kota Semarang Bergodo 12 khususnya. Niki nyuwun sebelumipun lho. Ora mungkin Permadani bahasane ngono namung sebelumipun tidak mungkin lho. Ini bahasa Indonesia Pak tibake. Mas menika kula nyuwun gending Godril utawi kijing miring gagrak Purwodadinan. Waduh. Namun saderengipun namun sebelumnya saya mengucapkan selamat dan sukses kepada Haji Sugiyo sekalian yang telah sukses membimbing keluarga dan putra-putrinya bahkan satu dari keempat putranya ada yang menjadi dokter. Nggih. Yang lainnya S2 semua. Selamat dan sukses kepada Bapak Haji Sugiyo telah memimpin lebih dari 4 perusahaan farmasi dan alkes. Niki sekedap melih wonten peresmian tempat ipun Pak Haji. Amin. Nggih ringgitan ning diamini ae. Dalangipun duka sinten dagelan. Mboten napa-napa, sing penting ora nganggo gareng. Klasik kudune nggih. Wayangan klasik tanpa pelawak sae niku. Pak Haji ampun pitados, wayangan tanpa gareng udan deres lho, Pak. Ora angger kene karepe payu bareng lho. Selamat dan sukses Bapak Haji Sugiyo dalam memimpin seni niki, Pak. Memimpin seni karawitan Marsudi Laras. Di RW 10 ini bahkan beliau adalah pengendangnya, Bapak. Lah. Oke. Kula yen mung maca ngeten dereng percaya yen dereng krungu dhewe. Pak Haji Sugiyo pengendangipun Marsudi Laras. Oh nggih? Nggih Pak Haji Sugiyo. Lah mengke dipun cobi. Ora sak mengko nggih sakniki. Lah nggih. Juga selamat dan sukses Bapak yang memimpin Sanggar Budaya Jawi yang bergerak di bidang Pranata dan Pamedar Sabdo. Niki saking kanca-kanca keluarga besar. Kalau boleh Mbak Yani yang mau menemani Tayub sama Mas Gareng. Alhamdulillah. Ini adalah siswanya Bapak Haji Sugiyo. Mboten kula lho ngarani Mbak Yani. Nggih. Yen nyoto panjenengan piyai. Niki pancen Pak Sugiyono kondang kendanganipun kok, Rom. Nggih. Nggih. Nggih, anu saderengipun dipuraturaken menika pinten wakan kangge penghangatan Mas Gareng. Kula badhe caos jampi kangen dateng Kang Mas Pedro. Nggih. Sri Huning. Oh, nggih. Mustika Tuban. Badhe nyekar piyambak Pak Pedro. Penikmat. Nggih, penikmat nggih. Penikmat kali penanggap, Pak. Amin. Kula tenggo nggih. Cebi sak menika ingkang bawa Mas Gareng.
Sapa ngomong ra iso? Aku iki lahir ceprot ning dhuwur panggung le. Sri Uning kowe kok ora iso. Iso ning ora apal. Lho beda lho. Oh iso kali ora iso kali ora apal lu beda lho, Pak. Nggih, cobi monggo pun aturaken. Dipun tinding sepatus boten kecalan larasipun. Asmaradana saged. Iki. Do ngenteni suaraku kabeh. Sinebut pahlawan putri. Pas jenengan bawa kula suwun Mbak Ika tindak mriko Mbak ngancani Mas Garing ben ora grogi. Monggo Mbak Ika. Malah buyar konsentrasiku. Monggo Mbak, kalih tindak-tindak mriko Mbak. Sri Uning Mustika Tuban Putra yamene kok wis kukut to, Nduk? Kukut piye wong aku ngancani jenengan ki lho. Tak kira cagang telu kowe. Putra Kanjeng Surawe. Jebul rikaya teyeng. Mau ki ana sing ngomong ora iso. Teyang. Basa sing dingerteni wong teyeng lho. Teyeng ki karaten wesi. Sik Mas Gareng. Nun. Sampeyan kudu tanggap kahanan. Mbak Ika menika sanes Kyai Semarang, sanes Kyai Solo ning asli saking Kebumen. Nggih, Bangsa ngapak ngeten. Lah nggih jenengane kudu tanggap ing Samina. Sasmita Samina iya. Samina sing ngendang lho Samina. Keliru ta? Oh, Kaya rada lokak. wis omongane angel dimengerti sik mletot-mletot. Lah jarke wong nyong ya bendarane wis suwe nang aring Solo ya nyong omongane rekae basane Solo, tanggap ing Samina, jebul keliru Samina sing ngendang. Oh, aja sembrono kuwi sing ngendang kuwi patuwiripe awake dhewe bengi iki ya nang pengendang. Iki tontonan ra ben-ben lho. Pak Gio wayangan ki ana sing cidera lho iki. Kok cidera kepriwe? Ana sing tatu iki. Tatu kenapa? Wit pelem diperban iki lho. Kuwi ki ora diperban tapi diblebet ban ketok rapi. Tak kira lara apa patah tulang apa piye kok. Kan kene. Duk pranggung. Pranggung. Oh, lambene kan mung ngono obat dicocokke. Nah. Kene dicocok nadisit. Mangsamu iki wedhus kok mbugere. Lah wong kedukuran mah tak jar karep tak cocokna karo genderek. Duh pranggung bojona goro. Kurang ngebas suarane. Niki kesemprot banyu apa? Kok banyu ndi? Banyu idu lho. Bebilo. Ya nek rasa mrekungkung sing tegak ben ketok gagah. Kaya bakul bakmine pasi ngene kae. Wirat moyo. Atan burung. Duh. Jengkoke jan temungkak. Aku janis wegah nembang to. Nembang apik ya ditungkak, elek ya ditungkak. Orane cengkokmu ya pekli kok, Lek. Ora caturan. Ora caturan. Isin aku. Isin nang apa? Iki Semarang ngomong cacul-cacul. Aku sing wong Semarang ora kaya ngono kok. Apa? Nyong kan ngomong Wis tak reng muni apa? Pekli.
Kowe ya muni nek Srigis. Lah kula nerokke jare kula kan ditakoni. Kuwi iki maksude kuwi apik sekali, singkatane Pekli. Kabeh ah disingkat kabeh. Aja jorok pikirane. Saiki usum singkatan Mas Gareng. Usum singkatan saiki Gareng ya GR, Gareng. Gareng GR. Lha yen khusus niku ampun disingkat apa? Lha wis nek orane ya Kowe muni ngono kuwi mak pengkorok ngono ya. wis penget nekno. Apa kuwi, Reng? Kajake pun kesuwen kok dadak dinget barang. Maksudnya ki apik banget. Oh, apik banget. Apik banget. Pekde. Yo dijahitke to. Kok dijahitke piye? Gedhe to? Kok gede piye? Apa kuwi? Apik Pak De. Wis Reng bablas. Aku wis makjul lho arepan. Iya. Tekan ngendi? Pangurung Sri uning gugur. Marang betul warane. Gugur ki grantes. Grantes. Dadi didalami. Nganggo perasaan. Menjiwai. Menjiwai. Tan Kowe iki jenenge ora gugur. apa? Modar. Nembang Nembang suwe-suwe gur ngeses tok. Suwe-suwe malah kaya entut. Wong rupane ayu omongane sengak. Dadi kusumaning Monggo Mbak Ika ngelanggamipun. Sri Huning menika yasanipun Ki Dalang Haji Sukron Suwanda saking Blitar. leres Rama nggih. Monggo. Gareng mangke saking Blitar langsung dateng Tulungagung nggih. Oh nggih. Dateng Tulungagung serampat dipun kendangi Gonggomina. Nggih, siap Rama. Monggo. Gene wi lek. Apa? Mbok goceki apane iki? Aja ngomong. Lah iki? Iki setan pos, ora goceki apa-apa. Nek kira arep jiblok apa piye? Katresna
pun katur Mas Gareng kala wau kagem sampi saya kagem Kang Mas Pedro. Nggih tuinban srampat kalian Sri Uning. Nggih, semoga terus sehat dan bahagia. Amin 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 wah. Mas Gareng, Nun. kados kedawan daru dalu menika pun kula sak kanca. Dos pundi Rama? Karawan tamu pepunden kula menika mantan pepatih Jawa Tengah. Inggih. Bapak Sekda. Inggih. Bapak Marjiono sarjana hukum. Inggih. Keparing berkahi. Amin. Nggih. Menggeh-menggeh aku. Kok menggeh-menggeh. Kula taos si jampi. Napa Rama? Supados boten menggeh-menggeh. Napa Rama? Kalian kula waca niki. Bocangik kula nyuwun nyidam sari ingkang bawa sak langgamipun Mas Gareng. Sak jogetipun, matur nuwun. Kuwi obat Saking Mas Ndaru, Limas RW Sedoso. Pun mari menggeh-menggehipun insyaallah. Ndang maju. Kene. Nyidam sari nggih ta. Bawa sak langgamipun sak jogetipun manjur dhumateng punden kula Bapak Marjiono sarjana hukum kagem jam saya sekalian ibu. Kok dijamin menggeh-menggehmu mari lek. Ndang. Oh mari. Ya ora mari ya mati kuwi ya. Aja mati to. Menika yasanipun Sumaragi Mas Anjar Ani saking Solo. Laras Rama. Monggo. Tujune kok aku. Nah wis niki nang Bangkok. Lali lho. Ketularan gendut lho. Duh wong ayu apa pujane ngati. Nggih niki kok caping cerita karon sih anu kasemaran kali Mbak Eka. Diperagakan monggo Cocok. ben bisa menjiwai. Ya ning tanganmu rasa ngremet-ngremet ning mburi. Kaya guwing. Mek boten entuk apa? Wong roman ya ora demak ning ya ora karo wil-wil masa nang demak ning mburi tangane karo wil-wil. Kode kok. Oh kok nek no. Kaya ngene. Endi delok? Jare kaya ngene. Tutuke iki ana kok kaya ngene kok didelok. Tak kira arep dudu ya apa ngono. Wong nandang asmara. Duh Mas Gareng. Wah ayu-ayu picek bocah iki. Cek ning mburi ta? Wong ning kene kok gadrunge rono lho. Kowe arep gadrunge wijo apa piye? Ora mau tak kira ki ning jajarku Kowe kok. kono karo wijo lho, dadi bojone wijo ora dipakani pijeti terus kowe. Kok iso dipijeti terus? Kowe tukang pijet tok. Apa mong awakku dhewe. Mboten Kang Mas, mboten mung awake panjenengan tok nanging sak ndasipun Lah, ora Kang apa to. Mas. Awakku dhewe. Lah ya lah ndasip ora ketut. Mbak Ika, Nggih. nek ndasi nggih bangsa kewan-kewan nek wong ya sirah ngono. Oh, ngaten. Sirah. Oh, sirah. Kaya aku ki sirah. Oh. Yen kowe arep nganggo ndas yo karemu. Nek ndas kae gareng pung. Malah dipung-pungke iki. Monggo Kang Mas, kula kanthi panjenengan wonten anu apa jenenge? Apa areng ndi? Areng KBRI apa piye? KBRI. Kali Bandek belok kiri. Monggo Kang Mas. Arep selanjeng Sunan to. Anjir, Sunan sinten? Sunan klambimu kuwi. Oh. Do dewa Jawa takut welas sono mring Mas Gareng,
Ingkang nyekar ingkang mbeksa diapik-apikke merga niki sampean ditingali wong sak donya niki. Sebabe napa? Di streaming dalu niki. Oh, sing ningali mboten piyai mriki tok. Boten saking Hong Kong wonten, saking Australia wonten, saking Kuwait wonten. Nggih di streaming menika. Nggih. Oh, Menika langsung menika. Komplit dadi. mumpung di streaming sing nonton wong sak donya, aku arep kirim salam kanggo sedulurku sing ning Wonogiri. Kira-kira ning luar negeri kono kok. Lho luar negeri wae iso aja meneh Wonogiri to. Dadi iki disiarke iki ke Hong Kong. Mas Gareng pepundhen Wonogiri menika nggih kathah sami rawuh. Nggih, lha mila salam Ke Hong Kong ya enek, ke Jerman ya enek. Heeh. Nggih leres nggih. Nggih saking akhirat ya enek. Kebablasan akhirat. Oh kebablasan. Sing kok akhirat ya arep metuk kowe tok. Aku ra kemrungsung lek. Kok tak ampiri ra apa-apa. Ora, aku wis pindah kos kok. Yo. Mangga. Sok kapan katekan. Iya ya. Jejer lan wong ayu. Walah Mas, olimu kok ndeleder ngene iki to, Mas. Kuwi lho, mbok dilapi kono. Corekan rupa. Iki pacakan oli. Lah wong ireng-ireng ndeleder. Upama sira nakoda. Aku nakoda. Iya. Terus jenengan dadi apane, Mas? Aku dadi banyune. Kok iso dadi banyune kepiye? Tak sangga terus. Tak arep nerusi kowe ngono. Aku ningkrik ning dhuwur. Iya. Terus ngene ya, Mas. Iya. Lah nek aku dadi sepeda motor, Kowe dadi sepeda motor. jenengan dadi apane, Mas? Aku dadi standar. Kok iso? Kowe nangkringo ning dhuwurku terus. Kok ya penak men to, Mas aku. Aku ki dadi gemes karo jenengan. Iya. Halo, Kang Mas. Aku je. Engko tak paringi to, Mas. Anake kon turu sithik. Nek aku dadi ambulan, Mas. Dadi ambulan. Aku sopere golek mayite apa iki lho? Narso kuwi. Narso Kuwanda kuwi. Kowe kira ngerti iki nyupiri ta mau mlebu tol. Lah nek tol tulisan khusus yang pengguna kartu ngono kuwi to. Heeh. Bludus saya aku ki nglirik ngono. Oh, modaro kuwi. Lah didudal-dudal iki ora iso. Iki piye to, Mbak? Nek ora iso buka anune, pintune. Mbah, aku karo turu. Gobloke iki lho. Metu kertasnya, lah tuh kertasnya didulat-dulat ngene. Iki kok ora iso iki. Wow, sopir pikirane ora tujuane rene ning SK tok. Nyai surat keputusan. Lah nggih wong wingi wis tak ancer-anceri kok ngono liwat tol. Wong desa. Narso ngerti ta? Narso. SK ki surat keputusan. Surat keputusan aja mikir apa-apa. Du. Tuwian lho Lek. Apa? Untune. Kuwi overdosis. Iya. Nyidam Sarias Mara Bawa sampun monggo sak langgamipun Mas Gareng, sak mbeksanipun. Irama selembar mawon. Kowe turu wae ning kono lho. Upama sliramu sekar melati aku kumbang sari upama sliramu margi wong manis aku ra bakal liwati
Mengke-mengke kon ngrangkep kabeh kowe. Ora. Lho, kuwi iki justru nunjukne nek jenengan niku piyayi ingkang kuat, ingkang pinter, ingkang linuwe. Oh, ngono ya. Ya ngono. Napa melih Rama? Leres. Mangke. Wah, saja kon nang nggih. Kula niku anggere pun kadung ngeten niku wis ora iso dipenggak pokoke. Mungsuhe kaya meneh ngene iki. Wah. Ayo, lawani kepiye nek musuhan aku? Moh cedak omah kok. Lah kene. Oh, dak omah iki bojoku ning kono wis mengkorok iki. Ya anggere kowe jejer kowe iku tekan omah bojoku mekrok. Kok iso mekroke gini? Wis ning petarangan ngono. Inggih. Nyuwun lagu Tandha Mata. Kagem Bapak Supardi Kas FC ing Banjarmasin ugi sedaya kadang Kas FC ing Nuswantara. Nggih. Saking kula Pak Didik Mulyatmo Bathara Indra. Kas FC Jombang. Kas FC nika Ki Anom Surata Fans Club. Dados sampun terbentuk Kas FC Jawa Tengah, Jawa Timur, Jakarta, sak manca negara sampun wonten. Mbok menawi Semarang badhe wonten, monggo. Iki ana ketoke kene pisan kok. Pun nggih. Ah, oh lagi lah iki KSC iki wan iki. Yo, kuwi sing urung ana lak. Ki Penggemarmu. ora sah to wong urung dibayar kok kon sah. Mangga Tandha Mata dipun garap seragenan. Nggih. Ingkang nyekar Mbak Eka. Wah, iki engko kliwat. Lho kersane nggih to, Mbok. Menggeh-menggeh malih niku lho. Ora ya kowe iki ngopo nonton wayang kok gelungan. Niki Pak Inggih, menapa? Godril kalian kijing miring mau. Oh, nggih. Iki kelewatan kula daraki. Niku yen nganti mboten diaturi rokoke sing digawa Bayu jaluk melih lho niku. Aku ora nggawa rokoke lho, sing nggawa kowe lho ya. Nika-nika. Pokoke Mangga Mbak Eka pun aturaken buka celuk. Mas Gareng joget Mas, mangga. Oh nggih. Ya sing srikak kendangan seragam. Senadyan to ora misra tandha mata sing tak tonton senadyan rampung sepele kelingake kabeh lelabete kaya rembulan
Gareng? Regang kecilik kok regang. Kok kecelek piye lah kendangan ya penak lho. Angger sing ngendangi Mas Bayu ki wis gedhik aku. Lho kok gedhing nang apa? Hati-hati lho Mas Bayu ki putrane Pak Anom lho. Ngerti. Kok gedhing ki lho. Ning senengane ngeblongke wong, ora aku tok sing kecilik. Lah sapa? Piro swarane ya kecilik. Wong ngono wis tadung. Lho wis ki rumus angger tadung ki, tadung. Kalau terus hae ora dikendangi. Ting aku. Kuwi karepe ben waspada Prayitna ora mung apalan tok ning kudu anu waspada. Besok nggawa pengendang dhewe aku. Jare arep anu ngasta ndereke Pak Giyo ngendang. Oh, mboten wani yen kula terus ngomong. Yen Pak Giyo kapure ngendang mriki kula nderekaken. Nek kula kan ngendangi Pak Giyo mboten wantun. Garenge jan pilek kok kuping. Kula duwe pengendang dhewe kok. Sinten? Ki Slamet Gondo Rudira. Malah kaya keris. Nek saestu kondangipun pancen Pak Haji Sugiono kok prigel ngendangipun kok. Nggih. Nggih. Wong jenengipun Monggo Mas Gareng menawi anu Kanjeng Rama kepareng Bapak Haji. nyuwun bukti lan nyatanipun menawi panjenengan pancen pengasuh pengrawit wonten mriki keparenga ngasta kendang Rama. Pun saestu menawi panjenengan kersa ngendangi dalu niki kula wangsul mboten diparingi mboten napa-napa. Wong nggih. Padune wis lunas kok Ya aku arep ngomong lunas ngono kuwi. Kayamu mau mangkat tok kluntru-kluntru. Lambene Gareng. Ora semangat. Lah nek bengi iki ora dikeki ra apa-apa wis lunas dikeki wingi. Lah ya pantesan mau mangkatmu klemak lah ngopo nek ra semangat. Apa ya ran. Aku kuwi wedi ning kene dilunasi kok disusul cah kono. Aku lak cah kene. Nggih, Pak Giyo tes wedi Pak Giyo. Oh. Wakil Mas Bayu. Oh, Mas Bayu kon wakil Pak Giyo. Nggih, nyuwun anu ngapunten Mas Gareng. Nggih. Kula Darna Widodo saking paguyuban seni karawitan Marsudi Laras. Nggih. Ingkang dipun pandhikani Bapak Sugiyo. Nyuwun ladrang lere-lere sumbangsih. Nggih, matur nuwun para hebat. Ngerti kowe nyata sinden ngerti ki mau gedhe. Ngerti no. Lere-lere sumbangsih iki. Lere-ler. Tutu. Oh, tutu. Tutu. Niki wau pancen saking anu pancen nggih pancen mriki baut gending sedaya kados ingkang nyuwun godril karo kijing miring barang mau pancen kene iki nggone wong sing ngerti gending. Nggih. Nggih. Kuburan Nggih mangke dipun dum wekdalipun Mas Gareng. Wonten ning gara-gara Jinama nggih. Dados pamiyutun kecandhak ing wanci menika mangke katur nggen gara-gara sembo. Nggih. Nggone umbar jagate. Leres Rama nggih. Niki keparengipun kados pundi? Menika wau dipun pundhut ngersakaken Lere. ladrang lere-lere sumbangsih. Lere-lere. Lere-lere sumbangsih. Ayo kere-kere sumbangono. Lere-lere kok kere-kere. Oh, lere-lere. Monggo para kadang Monggo. pun rajikaken menika.
Gareng. Dun. Lho ning ndi wae ngene? Tengleng, Pak. Oh, nggih. Apa? Semanten kehebatanipun swargi Kinarto Sabdo. Leres. Nek ladrange pun enten wit kina. Nggih. Lere-lere ning lajengipun gubah dening swargi. Ukaranipun sairipun dening Kinarto Sabdo. Wajib dipun tulat Mas Gareng. Macan mati ninggal lulang. Gajah mati. Gading. Yen Piyayi Sida ninggal Nggih, asma utawa karya. Nah, nggih. Nggih, wajo jan niki pancen ngantos sepriki nggih tasih lumados. Belum ada duanya. Nggih, piyayinipun sampun semare wonten berguto ning. Semanten hasil karyanya bisa dimanfaatkan yang masih hidup untuk mencari nafkah. Nggih. Wah, ngoten niku mbok dikumpulke sithik-sithik ngoten terus nganu napa niku nika kubure payone sing do bocor dibenake ngoten nggih Rama nggih. Nggih, dipun gigah seniman-seniman sak Jawa Tengah khususnya Indonesia pada umumnya. Nggih, amin. Kudu ngakoni saben seni kabeh nganggo. Nggih, karyanipun almarhum Kinarto Sabdo. Terus. Nggih, Mas Gareng. Dawuh. Kripik gedang, kripik telo istik dang paton rata sawetara. Mangke nggih gara-gara Mas Gareng. Oh, ngaten nggih. Kula tak leren kalih badhe mirsani pulahipun Dik Bayu. Bayu badhe pulah menapa to? Lah duka, biasanipun nggih lumah-lumah napa. Inggih monggo kepun aturaken Mbak Rus sinom parijata nuladolaku utama. Monggo. Sing kakung haji sing putri sragam ngaji panjenengan sahabat